Lho ini kisah nyata. Kulo niku di murid cah Jakarta. Takoke ngene. Wes ya ora niat mliti, yakin gak niat mliti. Gus 1 bulan di sini 2 juta cukup. Ah bocah seneng kan cah. Dekne gak iso bayangno urip kok sak wulan 500.000 cukup. Mboten maksudnya di otaknya dia iku gak kebayang ana makhluk kok urip sak wulan pisan. Nganggo duit apa 500 itu. Dadi takokane Gus di sini anak saya 2 juta 1 bulan cukup. Dekne ora iso bayangno ana wong sak wulan kok montek 500.000. Lah anake wis kandha kanca-kancane, "Bapak jangan terangkan." Nak sak wulan 500 cukup jangan terangkan. Padahal nyuwun sewu teng Jakarta ini tiyang biasa, ndak orang kaya sing the have mboten iki biasa. Tapi dekne kan tetep ra ono wong kok urip sak wulan kok 500.000. Sampai saya kirung konangan. Yo terus menengi kanca-kancane, wong sing 2 juta. Lah saiki wali anca desa mondok Jakarta, kuliah ning Jakarta. Cara wong tuane ngirimi 200.000 cukup sak wulan. Ya bengkel ning Jakarta. Ikan podo-podo gak masuk bayangan itu. Jadi wong dan arah grupe iku. Cara wong suge-suge kan lunga kan sanggup 1 juta 2 juta. Ana wong kok sanggup 20.000. Mosok. Nah iki wali anta kok. Mosok ana sanggup 2 juta. Dong ya, clear. Jadi wong nek arah grupe iku kabeh iku aneh. Ada lafaz yang di Quran itu orang Arab modern tuh enggak tahu. Tapi setelah dilacak di syair sebelum Hijriah atau sebelum kenabian ternyata diketahui. Dari Ibnu Abbas sak wong pinter kadang lafaz tuh enggak ngerti. Tapi setelah beliau belajar syair ternyata lafaz itu ditemukan di syair-syair kuno. Jadi gamane koyo wali duwe istilah sing pok kiai ora roh. Jebule iku sapa sing tukang dalang roh. Mergo kaitane bahasa kadang dalang luwih nguasai bahasa-bahasa kuno. Padha Ibnu Abbas mungkin gak roh lafaz Quran tertentu bareng ngaji syair. Roh. Lha iki jeneng ihtijat bisyiri. Napa ihtijat bisyiri. Mane Ibnu Abbas akhirnya muji asy'ru diwanul Arab. Asy'ru diwanul Arab. Utai syi'ru diwanul Arab khazanae wong Arab. Iku mungkin kalau kan gak ada kitab wadah ini termasuk kitab Itqan. Itu memang Ibnu Abbas itu pernah ditanya lafaz-lafaz Quran itu dalile syair kabeh. Karena lafad itu sudah tidak diketahui, nama. Tapi sa'usai Ibnu Abbas ngaji si'ir, nama. Ngaji nama? Si'ir. Itu terus diketahui. Jadi kalau bahasa Jawa, Sangsekerta, bahasa kuno-kuno, kayak ngaji dalang lah, terus roh. Kayak wong saiki darani ku kan gong misalnya. Mungkin orang dulu nyebut ku bonang. Faham ya? Kayak ngene ku lho. Wong saiki darani wong ngene-ngene iki jenis kere. Wong kuno misalnya darani apa? Melarat babrik opo oh, kok sing kere nemen opo nek jare kene kan ana urutane melarat mek kere parah nih gak jujur itu parah sih melarat mek kere parah sih dan melarat mek kere parah parah sih parah melarat cara kene melarat kere kere opo gak sing kere sing nemen opo kere opo ngadi mau kanggo mau ke mana mau karek celana pelorot itu kere babri apa kere apa kere apa lah kere PC misalnya ngono iku cara koyo aku kan wis roh ora tau ngono dong ya koyo bonang ya jeng bonang wong saiki roe kan gong tok bahasa kuno kan bonang ya akeh lah bahasa sing paham ya. Jadi ini tak dudono contoh, tak wacana ya bentuk barokah Abdullah bin Abbas. Soalnya ngaji santai, senyati hormat mbah-mbah kula buyut kula. Ora niat hormat kowe ora penting. Gak penting blas. Nak dihormati ora penting, tapi dihormat apa? Kelasem disakeni lah, lha apa hormat kowe? Hormat ya buyut-buyutku dhewe lah, lha apa hormat? Hormat mbek sing sak ndure jenenge. Nah, mbek kowe jenenge sak akeh bocah ora jowo. Ya nak mbek kowe kudu sak akeh, tapi melas, melas, melas. Abek kiri apa? Kiri apa? Nulis apa? Iku wis parah ya? Wis pol ya? Nganti sidipangan rono ya?
Terus wong wis ora percaya. Ngono wae. Ha kula waca iki. Bismillahirrahmanirrahim. Mun ruwono wae. Niki tenggene anna usadis wa salasun fi ma'rifati huribi. Ning kitab Itqan. Kok golek ini ngomam, ono gak kitabe. Nah sing tau mondok wis kerdusan to urung ya. Biasanya kangkang sing ora dadi kiai piye kitabe? Kerdusi ya. Diringkesi ya. Tingtit. Pacang sing kaji-kaji suga jopo bibat ngarep. Sing kere PC mau kerdusan. Karena nasibe ya. Nak suga ora iso maca kitab lae terus dikerdusi kuwi. Dipajang ya. Terus nak ning Mekah tuku neh ya. Aku ora lek aku ane wong-wong. Aku sering dolan suge-suge kitabe wake sak tapi ambu. Kisah maca ta ora kan ketara. Roh raine wonge papoe. Jenis iso maca ta ora kan. Ora iki kitab Arab tenan ana terjemahan, terjemah jujur ora arep-arep. Sing dapal apa regane. Kitabku ki larang kabeh Gus regane sakmene. Aduh, dol sembat. Sing tak rego yo sapa. Nggih kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Terus qala nafa' akhbirni angqaulillah niki cerita Ibnu Abbas. Anil yamini wa anis simali izin. Maknane izin ngono apa? Akhbirni angqauli ta'ala wa btahu ilaihi wasilah. Nah niki, wasilah iku ning bahasa Arab resmi iku maknane iku pelantaran. Tapi ning Arab kuno al wasilah al hajah. Dadi was'alu lan jaluk sira kabeh ilahi maring Allah ke jaluk al wasilata ing hajatem. Niki cerita teng kitab iki ya coba antah. Wal ta'riful arab dalil qala na'am amma samita antara yaqul innar rijala lahum ilaika wasilatun iyakhudhu katakahali wa tamakhudhu. Wong-wong maring kowe iku duwe wasilah, manane duwe butuh. Wes kira usah bantang ngono, tapi kula sering wasilah, berarti sering butuh. Tak wacana piro? Njuk contoh piro? Telu ta papat? Iki sak kuras lho. Kak sing wis pantes-pantes. Telu ya. Kakean kok ilmu ora cukup malah bingung kan. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ki Jawa nak manen kan sering aku gawe manusa ing dalam kangelan. Nah Ibnu Abbas boten. Qal fi tidalin wastiqomatin. Jadi laqad khalaqnal insana fi kabad, manusia itu tak bikin dalam desain yang utuh, dalam desain sing serasi. Nah cara kitab niki, nah kitab ya. Wal ta'riful arab dalek kola naam amin samit tak kola labit bin Robiah bahwa yakul tak terus saya terus kumna wako mal husu mufi gabat si tongkas yaka tu sana barkihi sana barkihi wang Arab pun nak darani kilat ikut daun no? Tapi kok ono sana nganggo alif bengkok no sana asana adau qal wa hal ta'riful arab dalik qala na'am amma samita basun har yaqul yat ulal haqqi la yabhi bi badalan yajru bidau isana huda jiadula. Jadi lafat sana bi makna dau wong arab wis ra roh roh iku ya dauun dauun padang dok wawu hamzah lafat sana ndak diketahui padahal iki seorang Ibnu Abbas persane sause delok khazanah syair jenenge asy'ru diwanul arab. Ya mungkin lah, saya contoh gampang gini lah, gini wong Jawa. Wong Jawa bahasa kuno-kuno, canggih ini serah roh. Kaya aku kan ratau melarat nganti kuno, kan ya serah roh. Bahasa apa? PC apa? Nak goblok nemen. Gak itu loh, aku sering roh itu loh. Kok? Wong sing roh itu edan tapi roh nemen apa? Jampeng apa? Apa? Oh budek. Gak sing roh itu edan tapi roh nemen apa? Gak wong nak daerah Rembang nak darane Jambeng. Bento terkenal, Bento dia terkenal. Stres poso dene. Wah. Gak sing ngono nek sing sing apa? Gak sing misale apa bahasa kuno sing kene wis ora roh tapi wong kuno-kuno ngerti. Pakaian. Wong kuno muni ageman cas iki ora wati roh. Rasukan ageman ora wati roh. Canon yo. Lah iya kan akeh sing raro iku mesti. Punaka wani cek dor. Cantri. Sing roh kan dalang ya cantri punaka ya. Apa? Lah iya kan seraro cah saiki roe kan batur.
Ya akeh lah sing wis ra roh iku. Lah kira-kira ngono maksude iku kira-kira. Kan janggal wong Quran bahasa Arab sekali berubah kok ana sing ora. Tapi wingi wong desa wae ro ketika tukaran perkara sumur jadi wong desa iku ana fator tuha aku sing gawe. Wis nabas lagi pirsa nak fatoro bi makna kholako. Paham nggih? Mungkin lah mungkin. Gak kayak basa Jawa dhewe kan kene sing ra ro iku. Kuat. Ya kaya gawok sebagian orang kan mungkin gak ro. Gumun, ya kan serah roh. Orang sih mesti roh modar. Iku ora paham lah roh. Tak marane elek yo. Ya ora paham detail lah roh. Oh, timbang urip kiri apa? Kiri apa? Peci aku. Ojo le ojo. Saiki mari modar yo biaya kok. Aku dikocok luarat temen. Gus, cara mati ora biaya, aku milih mati. Hitung mati itu larang. Bujurnya berjuang, oh cuma mati loh mas. Mati ku larang. Hitung dino saya ke dino patang pulang. Lagu gue kue udah pakai cukup. Jadi ramani mati dat perkara ini mati ku yo. Ya. Tak kaya mati tak kaya. Pemenah mati ini tokoh ya untuk wakil malah. Cuma nak tokoh sing kepengen hormat kan akeh. Ya aja mati, larang-larang mati. Selamat. Ya kira-kira ngono. Malah enggak kowe roh kiase. Kenapa kok terjadi gharib ning Quran? Ya terus menapa sing diarani asyru diwanul arab. Napa asyru? Fa idza khofiya mongkana alikani samar alina ing atase kitab al-harfu huruf nal Qur'ani saing Qur'an. Alladzi kang anzala kang nurono ing Qur'an sapa Allah wa bil lughatil arab. Rojakna mongko bali kita ila diwaniha maring khazanah diwane Arab, maksudnya luwotil Arab. Rupanya sihir. Falta mas namo konggole kita makrifata dalika ingerta ini mengkono-mengkono gharib utawa gharib minhu sangking diwanil Arab. Bima akhru jaman kono ingetano sopa asyuti utawa Abu Bakar Al-Ambari mintoriki ikhman ibn Abbas kol idha sa'al tumun. Nalikane takok sirokabene ingsun an gharibil Qur'an sangi lafad Qur'an sing gharib. Falta misu mengkonggole no sirokabehu ing gharibal Qur'an buk gole ifi syiri ing dalem sihir. Katus basa Jawa lah terus takok wong kuno-kuno sing nyuwun sewu nang apa isamane takok dalang takok wong del wong Yogja wong Solo bahasa kuno-kuno kan kok ada-ada iku lho angka wae lho contoh dat gampang angka lho angka Jawa wis ora ro. Lah misale niki duwi ya gak sing raro kan isake cara dasa iki cara anak-anak kula kan isake raro eka ya duwi tri kan cara casik kaya anak-anak kula kan cara ro kan mergo takok ora perkara apa sih catur? Apa sih raro ya? Ya kok angel tuh contoh paling gampang ini kus, mesti uang ikrar ya mah. Apa pertama urutannya? Ika, Dwi, Tri, Catur. Apa panjang? Sableng kak. Ya contoh paling gampang itu angka. Iku mujma alaih lah. Contoh itu mujma alaih. Artinya lafadz yang disepakati itu masih kepakai kita. Ya, mesti Pancasila kan artinya lima sila. Ya, tapi wong cara diprelepetel kan gak roh, pancai wopo. Ya, itu contoh paling gampang. Nah itu mungkin, maksudnya kita sing wong Jawa kok ora roh Jawa nih. Maksudnya Jawa ora Jawa nih. Jawa. Lah iki termasuk Jawa. Gayane ora Jawa ora Arab ya. Wong kota raine iku makmur. Iya kaya ngene iki lho, paling gampang angka. Iku sketok. Kita dikatakan Jawa tapi wong wonten nate resepsi, MC-ne kok Jogja. Kiyaine sing wayahe pidhato. Enggak mudeng. Tengok tuh. Kiai ini sing lakon iku, sing lakon. Akhirnya diparani BMC ini. Mbah saatnya lagi deng. Mergo MC-ne ketopraan mulai awal. Ya, contoh paling gampang iku. Sing ngrungokno tak delok yo ngowah-ngowah kabeh. Iku wiridan apa jarene? Padahal ya wong Jawa kabeh.
Ayo, wes MC ini papal, tapi ya seneng nggak umur gowong anteng ngowah-ngowah kan. Terutama saja nih kiai ini mergodek nih apa pidato, jadi kan dongaan ini sopon. Dodo, menjaran bapak bopo ya. Nih tak terus no. Mawa ko afihi bihoiri luhotil Arab. Nah ini singkulo terang no wau mu Arab nama. Ora Arab di Arab Arab nama apa? Ini logikanya wau ngiling-ngiling. Banyak aktor di Quran itu orang Ibrani, berarti kan ajam no? Dan harus dibahasa Arabkan karena mau diceritakan Quran. Kayak Nabi Ibrahim, aslinya kan Babylon Irak, terus pindah teng Palestina, berarti margane dari Ibrani, bahasanya Ibrani, terus dibahasa Arabkan. Akhirnya kadang Ibrahim, kadang Abraham, kadang bang ya. Logikanya ya tadi asal usulnya il misalnya. Il itu dalam bahasa Ibrani kan Allah, no? Jadi Jibril maknanya hamba Allah. Tapi kan harus melibatkan il, Jibril. Akhirnya Jabroil, Jibrila, ya kayak gitu loh. Karena tadi apa, peraliannya begitu, apa? Peraliannya. Nah itu loh wajah. Susah pinter dia. Ikhtalafa berbeda pendapat sopal imati biro-biro imam fi wuku ilmu Arab yang dalam tumibane di Arab. Ya maknanya mu Arab boh di kaya kue mu Jawa di Jawa no. Padahal Jawa asli tapi urung Jawa ni no. Fil Quran dalam Quran fal aksarun mengkoti aki-aki ulama wa minhum alimam asyafi'i wa ibnu Zaid Abu Ubaidah al-Qadhi Abu Bakar wa ibnu Faris kabeh iku ala adami wuku'i ngatasi ora tumibane mu Arab fi dalam Quran. Jadi gak ono mu Arab kabeh ku Arab dikali ta'ala Quranan. Wa qawli ta'ala wa ja'alna al-Qur'anan ajamiyyan laqad fussilat ayatu ajamiyyu wa arabu ajamiyyu wa arab. Tapi nak kira kita nganggo tasil berarti apa? Ajamiyyu. Dikados teng kitab-kitab sapal ono sing tahqiqil hamzatain berarti ajamiyun, ono sing tasil berarti apa? Aha. Wonten sing itu berarti apa? Ajamiyyu. Waqat saddata lan teman-teman banget-banget sapa Syafi'i al-nakira ing ingkar alal qa'il ngatasé wong sing ngucap di wuku syair lan tumibane perkara min ghairi lughatil Arab sang saliyane bahasa Arab fil Qur'an dan Qur'an. Waqala Abu Baida inna ma unzila mesti diturunna apa al-Qur'an Qur'an bilisanin kan lisan Arabiyyin mubin. Faman za'a makna fi ghairil arabiyyah faqat azuma. Monggo teman-teman nggih prahara sapa man al-qa'il ing pengucapan. Gawe prahara sing gedhe. Nek ana wong darani Qur'an iku ana sing ora bahasa Arab. Wayu qabilu lan madhepi ngadep-ngadepi hadal kala ing pendapat apa majaan ba'dhi min jawazi wuku idali. Tapi jenenge pendapat ya ana sing nentang. Ora ngono. Iku wayu qabilu kosok baline pendapat ngam. Wa anna hunaka lan sak temene iku ing dalem kono-kono panggunaan alfat lan kira-kira lafat ghairu arabiyatin kang ora Arab istakmala kang gunakno ha ing alfat sapa al arab wong Arab wajarat lan lumaku apa alfat majrul fasih kaya lugat sing wis fasih. Fawaku amu kau tumi buah biak lan alfat apa albayinu penjelasan lan jalan tumurun apa alquran alquran. Tetap ono mu Arab tapi saya ikhwas dari bahasa Arab. Mulanya wong Arab lah faham. Ini contohnya gampang ini dari Arab ke Indonesia contoh paling gampang. Majelis DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Wong roh kabeh Dewan yo bahasa Arab. Rau iya yu Arab. Berarti Arab piro? Perwakilan wakil yo. Telu-telunya Arab. Dewan Arab. Ya, perwakilan wakil Arab, rakyat rakyat Arab, musyawarah mufakat, musyawarah Arab, muwafaqah mufakat itu cocok. Songkok Arab. Ya, apa nih? Apa nih? Kursi. Omongane wong kasut tapi bakas ngono iki. DPR koyo lain-lain. Apa nih sing terkenal sing? Daulat, berdaulat itu. Masjid karuan. Apa apa sing keseharian keseharian? Madrasah, masjid. Sing basa Jawa terkenal sampun bakdo iku lah. Bakdo iku kan ya sampun loh. Berarti nek diterjemah sampun-sampun. Iya. Apa nih? Sing akeh sing akeh apa nih? Wilayah. Akeh banget ya. Lah itu kan bahasa Arab setelah menjadi bahasa Indonesia orang langsung paham. Bahkan sing tahu mondok ora salat yang ngerti. Lha iya kan? Itu majelis rakyat kan ngerti maksudnya itu ngono. Padahal ora salat ora tahu ngaji karena sudah milik bahasa Indonesia. Nah, padha bahasa Ibrani sing wis dadi Arab iki wong Arab ya paham. Akhire jenenge wis bahasa Arab. Ngono lho kok angel temen terang. Ya iki dong clear ya. Ya, alhamdulillah. Pinter juga.
Wis pinter kiyaine mbuh murite ora. Padha pintere no. Wa qala lan dawuh sapa akharun pira-pira ulama sing liya. Kulu hadil alfati utais kabehane iki lafat wa arabiyatun kabeh arab sarfaton tur murni. Walakin lughatul arabi tabene lughat arab mutasiatun luas sidan kelan banget. Walai budulan ora ado apa antak fayanto samar alal akbabir ngatasi ulama-ulama gede apa aljulatu aki-aki. Sajane ya bahasa Arab, cuma tetep ae ono bahasa yang kita ndak tahu, no? Jadi misalnya ngeten, koyok tri, eka, kan ya bahasa Jawa, tapi akeh wong Jawa sing wis ora roh. Tapi sajane dari awal ya basa Jawa, oleh pasti cara pendapat ulama iki. Paham ya? Kok ngene lho, kowe ning dawe wong ning ndi sing kudus paling pojok, kudus paling pojok. Sing wong tak lali nek iku kudus. Medeni ana? Medeni. Lah ya misale wong kudus lah kan mulai dari dulu ku ya kudus. Tapi misale wong kene kan kaget. Mosok ana ning kudus ana medeni apa? Lah ya wong jare sapa imam apa? Kayak ngene iku lho kan. Misale ana kiai, sajane mulai dhisik ya kiai, sajane tu cilik ya kiai. Terus ana takok, mosok Hamdani kiai. Ya, cocok ya. Contohnya gue gampang ya. Nah, kayak mau lo Medini ya. Misalnya gue wong Tijung, wong Kudus, Kudus di Medini. Mosok ning Kudus ana. Nah, artinya apa? Sebetulnya bahasa Arab itu mulai dulu ada, tapi orang-orang elit wis gak karo. Ya mungkin, maksudnya ngene ku ya. Mungkin. Mungkin lho, kan kula wong Rembang ana sing Rembang karo. Bareng dolan ujung kowe wong Tijung, tiang Rembang pun nyebut desane ora, kecamatane ora. Saking gak terkenal itu. Mungkin lah, napa? Kabeh wong kan sok-sokan ambek komunitas dhewe kan. Lho nggih, mesti otomatis ya. Mangsamu Kudus ya Kudus kota sing kota gua ya. Kok ngene iki lho, kok tahu banjir Kudus. Jare wong kene. Ora ngono, tapi jare wong Jati kan. Yaan, nek omong sing apik. Ya kaya ngene iki lho, kan padha ora roe. Jare Kudus gunung kan, kok ono Kudus kok banjir. Mboten sing ra daerah kan gak roe. Karena dia enggak terlintas kalau itu terjadi di Kudus. Jadi wong nak beda komunitas. Kok wong biasa suge kan ora bayangno dan ono kok kowe kok gak bayang. Mergo gak masuk kamus apa? Otomatis wong anggere gak grupe iku. Lho ini kisah nyata. Kula nu di murid cah Jakarta. Takoke ngene, wis ya ora niat mliti, yakin gak niat mliti. Gus 1 bulan di sini 2 juta cukup. Ah bocah seneng kan cah. Dekne gak iso bayangno urip kok sak wulan 500.000 cukup. Mboten maksudnya di otaknya dia iku gak kebayang ana makhluk kok urip sak wulan pisan. Nganggo duit apa 500 itu. Dadi takokane Gus di sini anak saya 2 juta 1 bulan cukup. Dekne ora iso bayangno ana wong sak wulan kok montek 500.000. Lah anake wis kandha kanca-kancane. Bapak jangan terangkan. Nak sak wulan 500 cukup jangan terangkat. Padahal nyun sewu teng Jakarta ini tiang biasa, ndak orang kaya sing the have boten iki biasa. Tapi dekne kan tetep ra ono wong kok urip sak wulan kok 500.000. Sampai saiki rong konangan. Yo terus menengi kanca-kancane, wes selero 2 juta. Lah saiki wali anca desa mondok Jakarta, kuliah ning Jakarta. Cara wong tuane ngirimi 200.000 cukup sak wulan. Ya bengkel ning Jakarta. Iki kan padha-padha gak masuk bayangane to. Jadi wong ndan arah grupe iku. Cara wong sugih-sugih kan lunga kan sangu sak juta 2 juta ana wong kok sangu 20.000. Mosok. Nah iki walian ta kok. Mosok ana sangu 2 juta. Dong ya, clear ya. Jadi uang nak arah grup B, gua kafe gua aneh. Lo kayak aku lah, aku sebagai uang ngaji kan jauh aneh. Uang itu dong. Lo kau sebagai urip aman bet di tapu enak ini nanti. Dasar aku alian, rawang bingung bingung. Yo kau iso. Kau iso. Cara uang aku ya janggal. Teko sinau, ngaji ya sinau. Yo sopan lah.
orang biasa saweran kan orang karuan nyeneng no misalnya dong ya lah kira-kira bahasa yang ngalami anggar gak komunitasnya gak grupnya wis orang kula kok ado-ado kula sampai anak kula sering ra paham anak kula jadi mila kula nanya oh kok gak tidur-tidur baru gabut pak. Oh gabut wes gak paham kula ya akhirnya takok. Nah, anak kula niku jek kelas 4 ora gelem nerangno. Akhire tak kok kanca-kancane gabut iku opo? Gak iya lho, gak jelas iku. Gabut iku maknane opo? Males. Gak males, kurang kerjaan ya. Gak mau. Kurang mau. Terus kula diceritani wong padha wis tuwane tak kok anak, anake lagi teko. Konti nduk kepo. Bapak ya takok kepo itu. Lah ya maksudnya anak mbek bapak beda angkatan itu ya ora roh. Ngono lho maksudnya. Yo. Ya. Gak paham to kowe sing makhluk-makhluk sing wis ikane wis meh purna. Ikane wis meh purna to wis ora roh ya mbek angkatan iki. Gak roh. Gabut apa nek sing kepo. Mager. Aduh. Ya sanggep ae ngene iku, ngono maksude. Dadi kok takok, Ibnu Abbas wong arep ora paham bahasa Arab. Berarti ora iso mikir. Maksude logikane ngono apa? Ana luwat mainstream, ana luwat sing wis meh kuna. Sing roh wong kuna-kuna, kaya Jawa kuna. Utawa cangkatan saiki sing wong kuna ora roh gentine. Kula nate kesel nonton jam 2 anak kula turu. Anak kan seneng mek kula anger dalu mlebu metu dhuwuran. Oh, kok gak tidur-tidur. Baru gabut pak. Bengi apa tak mikir tak takok yo gabut masa tak tahu malah masa gabut gak padahal yang grupnya aku kan kata aku terkenal yang grup cacile aku hebat tapi nak masalah itu paling apik wong belah ngerti kan belah wong pesisir wah kulo nus so kenangan tuh, Gus, ono sinetron wapi Gus, anyar Gus, judulnya seger, dia nego delok cuplian, Gus ono sinetron anyar wapi Gus, dan judulnya apa, orang orang kaya nih, mau seger, malah nih, nganti saya iki aku, agar ono sinetron judul delok seger, tak masuk jarak lo. Pokoknya sinetron top nak judulnya apa? Gus ono sinetron api, lah judulnya apa? Yura, dia ni orang rasa nak gus salah. Dia tenang. Aduh, ya, pokoknya ngono kira-kira. Ben kaya ngerti logika wong Arab, kok ora paham bahasa Arab. Mungkin bahasa itu sudah tidak digunakan lagi. Tapi malah dewe napas asyiru diwanul arum. Kalau ana lafat ghoribah cek ning syair. Tundi mau. Wakot khofiyah. Oh, cah. Pokoke ngaji iku ngibur wong bingung apa. Lah niku wasiate bapak. Hak kesempatan nak ngaji guyon ae iku ning omah wis wong bingung ka. Tangen-angen iku tenan lho. Lah kula ngaji tafsir wak jam 11 seprapat. Ku jam 7 subuh sudah teko. Oleh do kok bojone ku ya Allah, butuhe ora ana ning omah apa? Duwe alasan ngaji Gus Pak. Ana sing ning pasar tak takok, Gus kula prai ku pendak rebo kok alasan ngaji jenengan. Padahal cara daerah kono kan asline ning pasar sik cukup ngono. Tapi kan rugi dene, menisan mulai esuk berangkat. Apik-apik. Iso menghindar. Sejahat apa istri mereka tuh, sampai menakutkan sampai sebegitu dahsyatnya. Waqad khofiyalan teman-teman samar ala bi Abbas sapa makna fatir wa fatih. Qala Syafi'i fi risalah la yuhitu raiso ngliputi biluwat iklan luwat sapa ila nabiyun kecuali nabi. Maksudnya ngene Ibnu Abbas ora roh gak masalah panjen luwat terlalu luas sing pirsa sempurna namung nabi la yuhitu biluhati illa nabiyun.
Waqala Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam wasop inti anna hadil ahrufa satan ikhla huruf asuluhai wa ajamiyatun kama qalafu lakinnaha waqo'atil Arab. Tapi lafad itu kemudian tumibun yang Arab fa'ar robadha. Mongko ngarob no sopong Arab ha'ing lafad alfad bi al-sinatia kelawan lesan-lesannya Arab. Wah. Terus wahaw walad ha lan mindah sopo al Arab ha ing alfat an alfadil ajam sing lafat ajam dipindah ila alfadiyah maring lafat-lafat Arab fasorot mungkin dadi apa hadil alfat arabiyatan saiki ya dadi bahasa kados wau contoh gampang diwan ya dadi bahasa Indonesia majelis wis dadi bahasa dan iku wong ora tau salat lah ya paham mergo iku wis dadi bahasa napa Indonesia syukur sabar wis ra ketung lho yo syukur sabar fakir fakir aja lali iku ya bahasa Arab kok yo miskin wah apa yo jebule wakil yo nggih yo barokah ya ya sakmene-mene mulya ya barokah ya jebule wakil iku wong ora salat lah ngerti yo nak manane fakir kere uroh yo iya padahal wis ora bahasa Arab yo yo ngaji udah ora jelas. Semua nazar Al-Qur'an muga tumro Al-Qur'an waqot ikhtalatun. Wes akan Nabi seneng, ra mati sing guyu seneng. Timbang rari do bek kodok, kodok malah dosa gedhe. Sing ora seneng ning dunyaku aja manggon bumiku jare pengenan malam yarto bi kodoi falyatu proban siwa i wal yakhrus min tahti ardi wa sama. Dadi kena rari do bek kodok kodar gak oleh manggon bumine Allah. Alamat ridho iku seneng, alamat seneng paling gampang iku guyu. Mereka kaya seneng hakikatan rangarah. Tapi nak ibu-ibu seneng iso. Gak iso lah. Mikir utang serang arah seneng. Mikir bojo. Wong bojomu nganggep kowe iku musibah. Susah-susah wong lanang nak bojo nganggep kowe apa? Musibah. Kan cerita ning kanca-kancane, aku roh nak akhire ngene mah ra bidik. Ngono iku nang krungu betapa sakit ya. Masyaallah. Ngono nang dosa sabar nak gak sanging ridane mbek kodok. Waqati talatul lan teman-teman campur apa hadil huruf di kalamil Arab lan ngendikan fa mangkola inna arabiyatun fa wasatik. Darane Arab ya oleh wa mangkola ajamiyatun ya fasatik monggo iku ya ben. Wa malalan pendapat wa malalan condong ila hadal qalimah ikhlas pendapat sapa al-Jawailiki wa Ibnu Jauzi wa akharun. Prof khatamno iki. Wa di amsilatun indikal alfan. Mudho ra paham abarik. Abarik mana napa? Teko utawa apa ketel karek ke wong desa ta ora? Nek wong desa muni kendhi apa? Nek wong kota muni apa? Ceret. Apa jeng? Teko ceret nek wong sugih teko, nek wong melarat kendhi. Karek kowe nasib pembiye. Iya. Cara ke zaman melarat darane apa? Kendhi kan? Bareng-bareng kaji sugih teko. Aku lah rai-rai ngene sih. Zaman melarat apa? Kendhi ya. Nek bar kaji mereka tuku sing keramik lho Dan. Kuwi rong kelar tuku sing larang gitu kok. Sing koyo Aladdin lho sing ngerti. Sing iso metu jine lho. Iya. Aladdin metune kok teko tak kendhi. Teko lah. Aladdin kan sugih, gak gelem nek nene kendhi. Dibanteng ya metu waduh neng film-film dilos-los ya metu kebanteng ya metu dihubungi apa itu belok paling ya metu haka sa'ala bifi-fi luat anna farisa kola jali ka'alibrik farisun mu'arrok lugot Persia sing wis diarap Persia itu buatan Paris Prancis tapi buatan Iran pokoknya enggak bahasa Faris ning Quran ini maknanya apa? Iran, Iran era dulu saya ini muni Persia itu ya mlane iku semlane guys. Wa maknahu tariqul ma dalane banyu. Ausabul ma ala haina. Ya berarti ngesokno banyu sithik-sithik ya teko ya. Pokoke alat sing go ngesokno banyu. Lho nek timbo kan langsung tel. Paham ya nek timbo brek kan langsung tel. Lah teko iku ada sing nek banyu disokno iku metune. Sithik-sithik. Wis bener teko iku mekare kowe lah. Melarat apa sugih. Ki desa sing ora tau sugih mesti maknane gedhi tak jamin. Lain es tahu kaji terus tuku teko keramik sing larang. Wah, melepuh epol. Iki teko, anane ning Mekah, tukune ning Jeddah. Tuku kebodhon larang jare apik. Padahal larange mergo. Ji, rai kok ngono iki.
Qol abun, qol abadun wa al hasis suket di lugati ahli Arab. Hakahu Sayyidalah. Ib waqila ya ardub la'i ma'aki ya. Waqila ya ardub la'i ma'aki wa ya sama'u akli. Lah saiki iblai. Akhrajah Ibnu Hatim an Ibnu Abbas qala ta'ala iblai ma'aki qol bil habasyah isdari. Apa? Nyesep ulang. Napa? Nyesep ulang. Jadi isdari ku metu terus disesep ulang. Kan banjir Nabi Nuh kan kombinasi langit nurono udan, bumi ngetokno. Ngetokno sumber kan terus dadi ya langit ngetokno udan sing bumi muntahno sumber. Nah terus bareng kepengen leren pangeran utus langit kon leren, sing bumi kon nyerot ulang no. Lah iku isdarihi, paham ya? Nah nyedot nyerap dong ya. Lah nek metu terus ya banjir terus. Akhlada koral wasiti fil irsad akhlada ilal ardi iku lho walakinahu akhlada ilal ardi wattaba hawani apa waslu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'u syaitan fakana minal terus walau syi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ilal ard napa akhlada sakjane Bal'am ape tak angkat dadi wali. Sakjane Bal'am tak angkat dadi wali, dadi wong bijak. Tapi kelakuane iku seneng donya. Lane syarate wali ora oleh seneng. Go Bal'am iku wong alim sing ape diangkat pangeran. Walau sikna la rafa'nahu biha beda. Tapi walakinahu akhlada ilal ardi. Tapi dekne iku supeneng mbek dhuwit. Mbek pangkat ku seneng. Wong alim kok seneng dhuwit, seneng pangkat. Pangeran terus tersinggung. Walakinahu akhlada dalam maknanya akhlada arti rokana, condong, bin Ibronia. Mereka nak akhlada bahasa Arab maknanya langgeng, maksudnya dong ya. Nak akhlada bahasa Arab kan maknanya kholidan itu langgeng. Padahal ini ayat ini maknanya condong. Oh nak ngono itu arah akhlada sing podobe kholid dong ya. Maknanya rokana, apa? Condong. Emang Bal'am itu wong alim sing ape diangkat pengiran. Bareng ngono neng du, akhirnya rasih. Kemudian dunyane murid itu malah masalah. Lah murid sing dunyane wae masalah. Lah wae wong ora suka wae. Haka Ibnu Jazi fi fununil afnan annaha asurur. Piro-piro ranjam bil habasya al araik napa? Araik ku ning bahasa Arab ya ora ono, tapi maknane iku ranjam. Iku sangka bahasa habasyah napa? Al araik, al araik ku lho alal araiki lho bocah ora Jawa ora Arab. Arok iku maknane surur, surur iku ranjam. Sing wani turune ranjam iku sing wis ora masalah, sing serabi suwi-suwi iku masalah, ora wani muleh. Akhire ngaji, angel temen. Wah, angel temen orang to. Lho iki cangene ngene kita ajak ngaji sungi gelem to? Siap. Diem, bingung-bingung wis. Nak sing lagi mesra ya, ampun iku. Tadi ketarung mesra mbek ora gampang tes ae. Ayo ngaji sungi. Siap. Kasih lagi rukun bojone Gus. Wong Jawa nak harmonis pirang tahun sing ora biasane piro? Sing ora merasa kehilangan nam. Piro-piro? Tahun sapi ya. Piro-piro? Bulan madu ning Jawa piro? Piro dat? Tahun kok suwi to? Piro? 3 bulan wis apik ya. Nak mertua, mertua sayang pirang bulan? Mertua roh mantu gak nganggep problem kok. Pertama konangan asline mesti. Nak kere nak ra jelas iku pirang dina konangan. Pira to? Pira? Ngerti nak klothokan iku pirang wulan sangko nikah ya. Kita asline lha ya konangan nak klothokan iku kok. Lho nak aku kan kiai tambah suwe tambah ketok mulya. Maksudnya di songko 6 jebule 7, songko 7 jebule 8, songo. Nah iku ora masalah yo. Nak kuwi kan walian. Jajal ledat. Wong karoan kiri ora bijajasan iku. Jajasan sepatunan. Nggawa pas lamaran nggawa jajan wae. Ya suwi lah konangane. Suareng wong bareng minggu jebule gak ono papaan. Yo kaget ya mertuamu pancen yo. Mulane rabi ojo macak nemen-nemen to yo kire-kire iku ojo macak iku penipuan iku. Engko terusane iku masalah apa? Kelunak-kelunukno lho wae dadi engko gak.
Jadi bojomu nyongkone ke melarat, jebule tenang. Tapi kan gak kaget. Tapi gak kaget loh. Jajal ya, pertama kan jasan ya. Terus pancane dorono go Innova, go Harley, terus go Alpha. Bareng-bareng seminggu. Terus ngelangin. Yo kaget lho panjenengan. Terus apa istabrok min apa macamnya? Istabrok. Istabrok aku akhir cerita Nabi Khatim itu anahu adibat sutro al ghalid kang kandel biluatil ajam. Jadi bahasa Arab dewi orang no istabrok tapi maknanya apa? Sutra sing tebel. Istabrok dewi asal usul bahasa apa? Ajam. Terus apa malih? Asfar. Asfar itu apa? Kama salil himari yahmilu asfar. Aswaro. Kalau wasiti fit lirsat, ya al kutub piro-piro kitab. Mengenak nonggo kitab rafahami uko yo himar. Aduh, kamasaril himar ya milu. Aswaro. aduh, no. Aduh. Gak tapi ku masalah orang kue orang ratu. Aduh. Terus istri, nama? Istri gak boh, sanggup. Istri apa? Gak sing awal-awal ya, sebut istri. Ita kutu istri gue. Ala dalikum istri. Kala Abdul Qasim fil lughatil Quran maknahu ahdi perjanjian ingsun. Napa? Wa isrun bin Nabtoniyah lan bahasa Nabat kaum Nabati daerah Yordan. Akwab Haka Ibnu Jauzi annaha al-aqwas biro-biro kendi binatoniyah. Jadi aqwab maknane kendi tapi ora asli bahasa napa? Arab. Paham ya? Aqwab di mana napa? Aqwas. Aqwas jamake kuzun ya. Biasane iki Jawa maknane kendi ya. Karek iki Jawa desa mau, nek desa muni kendi, nek kota muni. Ina ghairu nadhirina ina bi walakin idza tu'itum fadkhulu fa idza tu'imtum fantasi. Gak latat khulu buyutan nabi terus ghairu nadhirina ina. Jadi kena diundang nabi nak acara musbar nang mulai aja ngenteni makanan mateng. Soale digoreng no sreng menisan ngenteni dikiki dhar aja ngono. Nak mature musbar yo nang mulai iku jenenge ghairu nadhirina ina. Nak kowe dolan nggone wong ora usah ngenteni sarapan mateng nak urusane bar nang moko sing mbok dolani ku wong numpang. Bale. Ayo. Prasa dinteni bar ketemu yo kowe. Kali kene kanca ning desa dolan. Isa urip Kang, jek wis mulai. Aja mbok enteni ngekeki mangan undikne dhewe ku Mas A. Mau ngeteni tanggal pengusiran apa? Bojone proses Rafa. Terus Allah napa? Inna Ibrahim la Allah napa? Allah. Allah itu akhraja Abu Syekh bin Hibban min tariq Ikrimah bin Abbas qol al Allah al mukin. Wong sing imane tenanan mbek pangeran napa? Mukin. Dadi Inna Ibrahim la Allah yaktine wong sing imane tenanan napa? Al mukin napa? Halim sing akeh welase no halimu aris ki Jawa aris wae apa welase ya dadi Allah piyambak ternyata ada bahasa Arab no temu iki akhraja Abu Syekh terus qol al Allah al mukin no dadi Nabi Ibrahim kan disebut inna Ibrahim nah dibu Allah ayil mukin no lah kene kan sik gak ngerti ya asal usul bahasa Arab kan kene wis ngertine nang tafsir lah ngertine tur iki mun kok idatun tata ala kupitarif batang.